Audio Jungle. Audio Jungle. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng ijing para pamirsa pagiaran pawarta basa Jawa. Kepanggih malih kalian kula Faiza Disma Safihada saking kelas XSKS MIPA 4 semester. Badhe ngandharaken pawarta ngangge judul Pembagian TTD ing Semansa. Audio Jungle. Audio Jungle. Akhir-akhir iki akeh digalangake pembagian TTD utawa tablet tambah darah kanggo siswi SMA. Pembagian iki dudu tanpa alasan, nanging duwe ancas nganggo nyegah sakit anemia. Amarga para siswi mesti ngetokake getih saben wulane utawa haid. Pembagian TTD ing Semansa dhewe dianakake pas wektune kagiatan keputrian ing Pendopo SMA Negeri 1 Wonosobo, tanggal 13 September 2019, 12.30 tekan 13.15 dina Jumat. Pembagiane yaiku saben rong kotak utawa 6 saset kanggo 3 siswi. Ing wektu iku uga diandharake kapan benere ngombe obat, yaiku sadina sapisan kanggo sing haid lan saminggu sapisan kanggo sing ora haid. Para siswi bungah banget terima obat iku. Wih, amarga gawe awakku sehat. Bakal ombe terus senajan rasane rada amis. Audio Jungle. Audio Jungle. Cekap semanten saking kula, mugi-mugi pawarta niki bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.